Apa? Dengan aku sama? Aku kenapa? Masuk
Muga-muga dados anak ingkang berbakti kepada kedua orang tua. Muga-muga cita-cita sing diinginkan muga-muga tergapai. Amin. Saiki aku ndongakno karek kowe aja malah mintok benane padha winale.
Iso ora. Ngenyek meleh to. Bocah sampe motor. Sing tak dongano sapa? Ya karek kuwe apa dongano model apa jual apa. Umume ya sing gawe. Tak apa dongano Bapak ngaku ganti apa jenenge? Bapak Nur Hamid kita Bapak Nur Hamid sakeluarga muga-muga rezekine ingkang kathah berkah barokah sehat walafiat. Amin. Heeh. Sampun. Bener. Yo yo donga ki rasa dawa-dawa. Cekak penting apik. Donga donga bedhe. Lah piye? Donga ini model kok. Tone Mas Basir, monggo Mas Basir. Tak mulai lho. Aku wis ngumpul. Apa bolak-balik. Kowe golek kenal model kok. Nah, terkenal anak model kok. Iki model lho, Bos. Juga. Rapopo, bunyi-bunyi ada apa-apa, dilosno iki kok. Apa lagi? Mas tole dene kok Lunggo. Yo kowe lungguh sik. Mau tak ngerti kan? Mulai sampe bedeng ora lungguh. Ora udah kalau bedeng. Udah dene kok. Ya apa ini bagian kok. Masih apa lagi jere? Ya udah dulu. Wala kaya prundul. Dia matur sudah nuwun kali Bapak Nur Hamid kali Mbak Afid. Halo Mbak Afid. Ya mriku nggih. Nggih, matur sembah nuwun pun nekake seni barang ronggo budaya. Kula matur sembah nuwun mugi-mugi sak bubagan nekake seni barang ronggo budaya. Mbak Afid oleh Pak Nurkolis keparing segera sedaya mawon. Amin. Keparing panjang umur lan rezeki kathah berkah barokah. Kula dongake kangge penonton sedemi iki rawuh to mriki kula donga-dongake kathah rezekine panjang umure. Apa nek jauh. Kathah rezekine panjang umur sehat awake. Tapi kok piye jenenge? Iki bulan apik. Yo, Nek biyen itu kok kene kok. Bulan. Iki ada bulan apik. Apik iki kok ora sarangan. Iki ya nih sih hari apa kaya baran. Tidak lupa mengucapkan minal aidin wal aidin. Mohon maaf lahir dan batin. Nah, ini mau David jadi kurung-kurungan munggah kok menengah to yo. Ning ndi ta tiyang kene? Kon gimana enggak lo? Emang ndi? Wong kabinet lo. Kau pernah David to we. Tengerane gampang. Tengahane piye? Angger kalau we gede, gelang gede Mbak Evi. Mbak Eti. Kok tapi kok pernah ngomong? Lah yo. Tapi piye tuh Mbak? Sampun. Beda yo beda ke Kita ibu sangat dulu we. Anak model kok Enggak, ini kocok ini. anake model ki sing kalem to. Mbak Eti lagi noto duit. Iya, wong soalnya dibayarin. Kita sih. Ya kita apa duit gitu. Satu. Iki dikira apa santose? Iya, kita duit salune kok.
Balik ini gitu. Sesuk imbale serme. Asem dulu ngono lho. Lho mami di. Mami sambung. Dene kene kok atuh. Yo tenan. Tanggal 7. Tanggal 7 ning Demak endi? Demak Jawa Tengah. Tapi ngono. Baru di Boyolali ngono. Sen. Alah. Aja kowe. Aja kowe. Cek tidak pura kaya bojomu ya dagangan. Ngomong iki bojone ya ngomong sampe. Lah iki botak sak meter kotor iki. Bojone kuwi lho mungkin. Lah aku piye lah mau? Aku ngono lho. Ireng bisa. Padha ngomong ae. Lagi, kanca mau juntuk kurian. Dados bos. Aku kan bepi lho. Kanca kurian. Kancaku kurian ya sampe gede kok. Kanca kurian. Tahu kurian ora kok. Aku ya ora kok. Yo kok. Ayo, ambil. Balik diri kono. Yo kok kene kok kono. Kowe mlaku duwe sing weklek iki. Mosok ora entek lho. Anu Bu, dikebuk Bu ya petenge. Iki anak larane model Bu iki. Iki saiki lare model, pake model kare kucuk lho. Wah, iki bayar, warna model kok ngene. Ini, Bro, kabeh iki mau rumes sing rumah, jaluk ana atraksine. Atraksi. Lah aku kok wong bluro. Kok blur lho. Jenenge Olimbak. Kali Olimbak lambat. Ya ora lambat. Lah kok. Labit. Yuk langsung tetanjang Mas. Sigrak Rogo Budaya. Thank you.
Budaya